Halo lur, ketemu meneh ning channel Coro Official. Nah, sore iki aku lagi ning Maitan, Kecamatan Tambak Romo, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Delalah kok yo ning Maitan iki yo, sekaligus gawe video sing kangen desane. Ayo sapa? Ning desa Maitan kene ana dukuh Gebang. Jadi ono tuku gebang kuwi mayoritas pekerjaannya itu di konveksi serasa di Jakarta loh. Haha. Pemeneh nek wayang bengi kuwi ramene koyo boh. Jadi nek kene iki omah-omah dia produksi ya konveksi berbagai macam varian yo ono sing gawe baju, ono sing gawe kemeja, ono sing gawe opo lah pokoke komplit kabeh nek kene lho. Ono sablon, ono bordir dan lain sebagainya. Toko benang juga ada lho. Nah, seperti ini lho. Nah, jadi ekspedisi Maitan ke Jakarta. Jadi barangnya nanti dikirim ke Jakarta, lalu dari Jakarta ambil barang lagi dikerjain di Maitan. Nah, nanti dikirim lagi dan prosesnya seperti itu. Nah, kemajuan yang sangat pesat untuk desa Maitan Dukuh Gebang ya lur.